kumpulkan balinya tenaga nang ya. Ayo nang kumpul maning. Kumpulkan ya. Seniman lan Apa? seniwati Coba. manungkale budaya seni sedaya sami ngasih sedaya sami hormat rame-rame suarane suara rota denawa Tobat. sendiri Ya. putra tara muda alamatnya saking Sulasima Sulian dana menyan putih mengundang dewa baladewa wedening sukma widadari matemu apa kawan apa tali lamun kawat kanggo sambil apa dia apa beli lamun niat aja ireng-ireng kelambine ireng rambut jawa cukur Bana mabar aja makan nasi biru. karo mertua sing ditembangi bapak tuane si padewe bapak tuane si pasing duwe putu papat bos bebek sing paling eman Bos Ento. perdi sing paling eman Ada gonjing all. bapak tuane Nabila Entong sing paling borak bebek ada aja lali karo kulane aja lali bebek Bos Ento. sing ditakir godong kelapa esuk mikir sore mikir orang gunung-gunung digawe sawah ngel pisan digawe sawah ngel teman sing ditembangi majikan dewe ibu kasti sing paling eman mimine perdi mama perdi mama perdi majikan eman Bos Ento. lelelele Bos Ento. dudu lele bos sento Tahu bang? sembilang pati telu wong kene mah dudu wong kene yen awang sul kulane Gonjing all. dudu bos sento sing paling eman dudu bos sento sing paling borak Adol Entong mimine arah Adol bebek mama oleh. arah Adol ora lali Adol bebek mama Idol baik. jam bolas jambu kemuni wis lawas ketemu mani jambu alas palimanan wis lawas ayo majikan dalan Ada gonjing aja ger Ada templo oli. Ada gonjing. Ada idol baik.
why, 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 who I